Padha mbek wong mengabdi nang Gusti Allah tiap hari, setiap menit, setiap detik, setiap waktu. Sholat terus, apa gak pegel. Makanya nek wis mengenal, otomatis syariat dibebaskan bukan berarti nggak sholat. Kerohaniannya tetap sholat. Karena sampean gak ono rohe, gak ono jiwa sampean iso sholat kan nggak bisa. Utamakan sini. Syariatmu nggak kanggo. Syariat hanya untuk merubah akhlak. Yang penting beradab dulu. Beradab baru syariat mengikuti. Makanya kula niki nguruki beradab, mengenal jati diri, baru kok syariat didirikan. Percuma kan? Syariat nek gak mengenal. Nah, darane ngaji rose tak uruki supaya kon duwe keyakinan iman. Terus mengenal nang Allah baru syariat. Sampeyan kok syariat tak tegakno bingung sampeyan. Belajarlah mengenal dulu baru syariat didirikan. Ojo syariat sambil mengenal gak iso. Karena setiap rene tak rubah, tak ngongkon ngaji rasa supaya kini ne buka. Nek wis buka mengenal baru nang omah syariat. Tapi fokusnya jelas. Makanya sholat tanpa menyaksikan percuma. Nyembah sopo, kekosongan. Apa tak gawe setiap rene syariat lah lucu. Ya, lah lucu akhirnya, Bang. Makanya iku harus mengenal kenapa dibebaskan syariat, tapi tetap kene kerohaniane sholat. Harus mengenalkan pengabdian jiwa raga loh. Nah, mengabdikan jiwa raga kan tiap hari ibaratnya sampean kenal aku, ibaratnya nang kene bendino. Sampean mulai wis gak kenal. Iya paham ya. Ya itu raga untuk menyaksikan, jiwa untuk merasakan. Karena sampean ngerasa notok tanpa menyaksikan percuma. Sampeyan nek rabi cukup kenal jeneng ae. Ambek rupa nggih ngrasakno tok. Enak paling, enak apane? Jenenge ngrasakno iku kudu kenal sak raga. Tanpa ada raga menyaksikan juga iso ngrasakno apa. Mene nek rabi kenal jeneng ae ambek rupa nggih. Tanpa wujud. Lah nek sampean kenal rupa tok ambek jeneng gak usah wujude. Rupane tok raine tok. Enak ngipi isuk keramas. Ngipi isuk keramas tapi nek sak rogoe menyaksikan perwujudan. Kan isuk kelon. Lah akhirnya kan isuk ngrasakno. Nggih to? Sampean kan ngabdi nang bojo. Nah, sampean ngabdi jeneng tok ae ambek rasa nggih. Lah ngipi meneh keramas. Makanya nggak ada bedanya Allah sama Muhammad. Sampean tanpa mengenal, tanpa melewati Kanjeng Nabi ya gak iso kenal Gusti Allah. Muhammad ini perwujudan. Nah, tapuse. Ojo jawaban sing penting yakin, yakin karo sapa tanpa menyaksikan. Durung rupa, durung iku sing penting yakin. Ngomong blek. Biyen ro ngono sampean sing penting yakin ambek bojo sampean, Mas. Gak usah rapi ngene ya. Enak, golinge umeken ae. Lho nggih ta, Pak? Mangkane gunane syahadat itu kan syahadat yang kamu ucapkan tiap hari kan syahadat syariat. Bukan syahadat kasunyatan yang kamu jalani mengenal jati diri. Diarano dibaiat untuk mengenalkan Gusti Allah. Jiwa untuk diserahkan nang Gusti Allah, raga untuk menyaksikan Gusti Allah. Itulah Gustimu, patut kamu sembah. Jangan menyembah perwujudan, sembahlah sifat zat itu yang ada di balik perwujudan. Maka lo dikongkon ngilang lo keakuan. Jadi sing urip wis dudu aku tapi Gusti Allah. Wah, tabu maneh. Oke, paham nggih? Nang kene iki sing paham malah sing tuwa-tuwa. Lho nggih. Di sini nih sing paham-paham malah sing tuwa-tuwa. Lho gak iso to. Sampai nggak bisa semua itu kodrat. Yang bisa hanya satu orang. Kamu tinggal mengikuti jejaknya dia. Gak iso ngikuti jejak. Robo gedang ae karek teko-teko wis ngono ae angel. Aja kakean takon. Kandhane wong takon iku wong sambat. Nek gak ngerti wis melo apa jare bawang penjelongo bar kok jungkel nang embong, gak mungkin lah dia menjerumuskan kamu. Yang penting kamu yakin. Aja cangkem tok ae, yakin ngabdi, yakin ngabdi. Tapi gak ngerti maksud ngabdi. Ayo coba, sama nak ngabdi nang bojo sampean. Nek ono apa-apa ambek bojo sampean, sampean ngamuk enggak? Aku takon. Ya apa sih? Sampean nak ngabdi kok. Garwane bojo sampean to. Bojo sampean nek loro sampean melok loro enggak? Lah iya. Bojo sampean tunjuki dongklek kira-kira sampean melok ngamuk enggak? Ah, wis padha ambek ngono. Iku pengabdian. Loro situk loro kabeh. Sampeyan ngabdi nang Mojopahit. Sedangkan kon selamat iku apa jare Mojopahit? Lah Mojopahit ana apa-apa sampeyan gak mbelani ya katene. Iku jenenge mengabdi. Lah nek ngabdimu hanya untuk kepentinganmu sendiri, ya iku jenenge egois. Kan muncul wejangan wingi. Mangan situk, mangan kabeh. Sepi situk, sepi kabeh. Loro situk, loro kabeh. Aja mikir waresmu dhewe ae. Mrene berlomba-lomba golek waras dhewe-dhewe, elek-elekan, singkir-singkiran, singkut-sikutan, kelompok-kelompokan. Nah, percuma lah. Itu jenenge mengabdi, menyerahkan jiwa raga. Mrene golek fotoe kabeh. Padahal pengabdian iku ketrimoe loroe dhek ya loro. Iku Pak, iku jenenge pengabdian. Mosok sampean bojo sampean remek ngene sampean kok gak melok ngrasakno loro. Aja pas bojo remek dhuwitmu tinggalane akeh bapak mateo kok ora rabi maneh. Gak ada. Kepet gitu. Ya padha ambek presiden iki lho, Pak. Presiden bisa makmur kalau rakyatnya makmur. Kamu kalau ingin hidup makmur, makmurkan dulu raja. Bukan berarti makmur kan bayar pajak geden-gedenan, enggak. Dimakmurkan supaya raja nggak kebingungan, baru kamu dimakmurkan. Belajarlah pejabat yang mementingkan rakyat. Jadilah pejabat yang mementingkan rakyat. Rakyat dimakmurno sok dikei lapangan kerja dhisik kabeh, terus kalau pengangguran baru pajak digede. Ngene iki ana wong wis keturutan tapi sik kurang bersyukur iku ana. Ana. Kata jelas to. Wis keturutan tapi kurang bersyukur. Jaluke berlebihan. Aku montang-manting sampai dunya entek, sampai utang akeh, sampai lunas sik kurang bersyukur. Jane nang kene contoh semua lho. Biyen soge saiki hancur. Biyen soge hancur sampai ngutangin nelecek, terus iso kesauran, tapi sik kurang bersyukur. Ono. Jangan merasa kamu sudah kaya nggak membutuhkan rakyat, tetap rakyat butuh.